Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-imamu Ibn Abi Jamrah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Kita bahas tentang ilmu, Al-Bukhari utawi Imam Bukhari qala iku ngendikan sapa Imam Bukhari qala ngendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong salaka iku melampah nyumrambah berjalan ya sapa man iku berjalan sapa man tariqan ing dalan ya telubu kang hale golek bihi sapa man ya bihi kelawan dalan ilman ing ilmu sahala mongko gampangaken Allahu sapa Allah lahu kedue wong tariqan ing dalan indal jannati maring swarga tariqan ing dalan ilal jannati maring swarga. Jadi meskipun termasuk mu'allaqatnya Imam Bukhari nggih mu'allaqat iku artine sing napa sing mboten disebutno sanate. Terus nggih kitab Ibnu Abi Jamrah niki nggih Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah niki kan ngringkes Sahih Bukhari. Ngringkes napa Sahih Bukhari yang mana Sahih Bukhari niku nggih kitab sing paling valid setelah Al-Qur'an niku Sahih Bukhari. Lah niki ngringkes Sahih Bukhari. Lah mangke teng Sahih Bukhari niku ana kalane Imam Bukhari nggih mayoritas nggih beliau nyebutno sanade. Ya, dari gurune dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ana kalane langsung nyebut qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iki nek sing langsung nyebut iki jenenge muallaqat. Nggih. Napa? Muallaqat. Nggih, tapi napa? Allahumma niki wonten meskipun gak nyebutno sanade nggih tapi nggih wonten dalane dhewe wonten sanade dhewe iki nek saya wonten sebutno sapa iki ya wonten sanade niku ngoten wis artine intine Kanjeng Nabi nggih nate ngendikan kados ngeten nggih barang siapa iki dawuh Kanjeng Nabi barang siapa mlaku ning dalan suatu dalan wong iki golek ilmu pada jalan tersebut wonge golek ilmu maka ilmu yang dimaksud nih kene kalimat ilmu kalau dalam hadis itu ilmu yang ilmu agama ya ilmu apa ilmu syariat paham betul jadi orang sembarang ilmu tapi ilmu agama. Nah kapan ana wong nggih nyumrambah mlaku ning suatu dalan wong iki golek ilmu maka nggih Gusti Allah niki gampangno wong iki dalan menuju swarga. Ngono ya, artinya napa sampean iki nggih dalam keadaan nyantri, dalam keadaan mondok ya golek ilmune Gusti Allah. Iki padha karo sampean iki lagi berjalan menuju surga. Nggih, lagi berjalan menuju napa? Surga. Lah kapan ana wong niki ngendikane para ulama, kapan ana wong lagi ngaji kok, lagi proses ngaji kok napa meninggal ya maka wong iki dalam keadaan mati syahid akhirat ya masuk swarga ya enak betul enak apa mati saiki aja wis suwe ya wis besok ya apa untuk ngelmune terus ngamalno ngelmune terus iso ngajarno ngelmune iso manfaat kanggo wong akeh lagi mati ra apa-apa wong isih durung ngajarno ilmune kok ya. Besok ae. Nggih, paham nggih? Dadi ngoten ya. Dadi kapan ana wong kok mlaku ning suatu jalan dia mencari ilmu maka padha karo wong niki nggih digampangaken dalane menuju surga. Artinya napa? Ya, iki ya sampean wis dalam keadaan bener, dalam keadaan bagus ya dalam menuju surga. Nggih, niku ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Al-Bukhari nggih. Terus man yuridillah wis dereng wonten. Ndok kae.
Iki kebalikan iki ya. An Muawiyah diriwayataken saking Sayyidina Muawiyah. An Muawiyah diriwayataken saking Sayyidina Muawiyah radhiyallahu muga-muga ridhoni Allah sapa Allah anhu saking Sayyidina Muawiyah. Yaqulu ngendikan sapa Sayyidina Muawiyah sami atau mirengaken sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Yaqulu hale ngendikan sapa Kanjeng Nabi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Wa innama ana qasimun wallahu yu'ti apa mu'ti ini kana? Yu'ti ya. Walan tazala hadhil ummatu qa'imatan ala amrillahi la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Ya man utawi sapane wong yurid iku karep sapa Allah bihi kelawan man kelawan man khairan ing kebagusan yufaqih mongko dadosaken ahli fikih ya atau minteraken sapa Gusti Allah ing man fiddine ing dalam agama. Wa innama ana qasimun wa innama ana angin pestine utawi ingsun qasimun iku wong kang bagi wallahu lan utawi Gusti Allah yu'ti iku maringi sapa Gusti Allah. Walan tazala lan ora bakal lebar-lebar hadhil ummatu apa iki umat qaimatan iku jumeneng ala amrillahi ing atase urusane Gusti Allah la yadurruhum orang bahayani hum ing iki umat man sapa wong khalafa kang bedani sapa man hum ing iki umat hatta ya'tiya sehingga tumeka amrullahi apa perintah Allah. Ini beda dengan amrullah yang pertama nggih. Ya tak jelas no. Jadi ngeten. Ya Kanjeng Nabi niki dawuh iki diriwayataken Sayyidina Muawiyah. Kanjeng Nabi nate dawuh. Ya barang siapa kok Gusti Allah niki menghendaki wong iki sae, maka wong iki didadekaken pinter ing dalam ilmu agama. Ya yufaqihu fiddin didadosaken faqih ahli ilmu agama. Nah, ini sak jelasno bilih ya di antara tanda kebaikan pada seseorang kapan Gusti Allah iki nuntun sampean golek ilmu. Ya, iki tanda Gusti Allah kepengin apik kanggo sampean. Ya, dadi sampean di apa jenenge ditakdirno nyantri niku termasuk tanda kebaikan ya sing dikarepno Gusti Allah kanggo sampean. Terus lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan wa innama ana qasimun wallahu yu'ti. Aku iki bagian tukang bagi. Aku iki mung wong sing bagi. Sing maringi sinten? Gusti Allah. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku namung hanya menyampaikan wahyu. Nggih, menyampaikan apa sing diperintahke Gusti Allah untuk disampaikan. Lah engko paham apa gak pahame wong-wong iki, para sahabat niki niku wis hake pangeran. Jadi Gusti Allah sing maringi. Paham mboten? Jadi Kanjeng Nabi namung nyampekno wahyu, mbah wong iki paham, mbah gak paham. Niki iku ranahe Gusti Allah. Sing mahamno iku ranahe Gusti Allah. Artine napa? Nggih. Ning ngene iki beliau nggih maringi isyarah bilih kita niki nak ditugasi kon bagi nggih. Ya iku wis tugas kita kaya ngono ku nyampekno. Tugas Kanjeng Nabi namung napa nyampekno. Lah besok nggih sampean-sampean ya termasuk sakniki kula ya biyen guru-guru kula niku wis tugase ngajar ya ngajar. Tugase ngajar iku
ngajar. Engko kadar pahame wong-wong niki sampean-sampean sing do ngaji iku beda-beda antara siji dengan sing liyane. Iki hake pangeran iki. Sing nyai pemahaman iki Gusti Allah. Ya tugasé guru namung nyampekno. Mbah iku paham, mbah gak paham, ya tugasé nyampekno. Paham? Nggih paham mboten? Tugasé dai ngajak-ngajak. Ya, tugasé dai, tugasé para pendakwah ya, iku adalah ngajak-ngajak kepada kebaikan. Mbah iku sing dijak gelem apa ora gelem, iku gak iso mesthekno. Ya, gak iso mesthekno. Diajak gelem ya alhamdulillah, diajak gak gelem aja kecewa. Dadi aja sampai kecewa. Wong Nabi mawon rungokno, ya ana yaene Nabi Nuh. Nabi Nuh kan umure panjang, ratusan tahun. Sampai berapa seratusan tahun pokoknya suwine pol ya. Nah niku ngajak-ngajak iku namung hanya 40 pasang orang sing gelem, padahal seratusan tahun di ngajak-ngajak ora gelem. Ya awak dhewe gak sapa-sapa, nabi ora, wali ora, kiai ora. Ya ngomong ora dirungokno, gak digugu. Aja kecewa. Nggih, paham nggih. Paham mboten? Dadi mboten tugas dai niku nyampekno, tugas guru iki mulang. Ya, soal paham gak paham, ya niku ranahe pangeran. Ya meskipun demikian ya kita tetap berusaha untuk memahamkan. Ya aja kok dengan dalih iki paham gak paham urusane pangeran langsung sak karepe dhewe mboten. Ya tetap berusaha untuk napa? Memahamkan. Ketika berdakwah berusaha untuk ya sebisa mungkin iki dengan metode sing napa jenenge oleh ngajak-ngajak gampang diterima. Wonten nggih. Paham nggih? Nah, jadi kula kemutan biyen iki wonten abahe guru kawula. Kula gadah guru nggih rumiyin kula mondok teng Kudus. Pondok Jagalan, Pondok Raudhatul Muta'allimin kawit tahun 2007 sampai 2010 napa 11 ngoten. Ya ngaos teng nah beliau sedene 2010 napa 9 kula 2010. Ya Mbah Yai Ma'ruf Irsyad. Mbah Yai Ma'ruf Irsyad niki gadah abah jenenge Mbah Irsyad. Lah Mbah Irsyad niki ya menurut riwayat niki kula mireng saking Mbah Kiai Nur Halim ya bin Mbah Yai Ma'ruf Sepuh. Mbah Yai Nur Halim saking abahe Mbah Yai Ma'ruf Sepuh Mbah Ji, terkenal Mbah Ji. Mbah Yai Ma'ruf niki muridnya langsung Mbah Irsyad. Niku riwayatnya ngeten. Terus niki saking ikhlase Mbah Yai Irsyad nggih. Terus nak ngaji ku antara murid ambekan Mbah Yai Irsyad iku diwehi satir pengalang, diwehi satir. Jadi pas wayahe jam ngajar moro ya ngajar wis. Mbuh ning mburi satir iku ana wong utawa gak ana wong, mbuh ana akeh, mbuh siji, mbuh loro, wayahe ngajar tetep ngajar. Iki saking napa? Ikhlase Mbah Yai Irsyad. Iso ngono, ora iso. Kadang ya kebanyakan orang nek sing ngaji wong siji tok. Wis libur. Apa meneh kok ora ana wong ya wis libur wis. Tapi Mbah Yai Irsyad ndak. Mbah Yai Irsyad iku diparingi napa satir ben ana pemisah antara beliau dan muridnya. Ya nggih jaga ikhlase. Mbah iku siji, loro, telu. Bahkan ra ono pun waya ngajar ya mulai ngajar. Iso ngono? Ora iso. Nggih. Ya. Dadi iku kaya ngoten nggih. Dadi niki ngisarahaken ngoten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan innama ana qasimun, aku iki hanya wong sing bagi. Sing maringi sinten? Gusti Allah. Kanjeng Nabi nyampaikan wahyu, lah engko diterima kadar yang berapa kepada umat iku ya napa ranae Gusti Allah. Wallahu yu'ti, Gusti Allah sing maringi. Paham nggih? Nah, terus walan tazala hadhil ummatu qaimatan ala amrillahi. Ya, umat iki selalu ya berdiri pada agama Gusti Allah. Artinya Islam niki selalu terjaga. Ya, Islam niki selalu terjaga. Artinya ya sampai sekarang ya Islam iki isih ana ulama-ulamae sing jaga agama
ya Gusti Allah maksudnya sing jaga agama Islam lewat para ulama-ulama iku mau nggih yang menjelaskan mana yang benar, mana yang salah, menjelaskan syariat Gusti Allah. Kok ngene iki bakal selalu berdiri, agama Islam iki selalu jaya, kebenaran selalu tegak hatta ya la yadurruhum man khalafahum, ora bahayani wong sing do sesat-sesat iki nggih. Wong sing do napa jenenge mboten sesuai dengan agama niki ora bahayani, artinya iki bakal tegak terus, ora bakal punah ya, ora bakal napa punah. Nek agama-agama liya mungkin iso punah, agama padha biyen ana agama ngene wis punah saiki akeh kaya ngono kuwi. Tapi Islam iki bakal dijogo dening Allah pol besok dina kiamat. Sing beda-beda ya iku apa jenenge enggak bisa dihindari. Nggih, enggak bisa dihindari. Gusti Allah sendiri yang menghendaki untuk ana perbedaan. Jadi ora usah kaget. Ya ana kok ngene, ana kok ngene, ana kok ngene. Dadi apa mboten enten Gusti Allah ngersakake kaya ngono kuwi. Kita tetap berusaha menyampaikan kebenaran nggih. Paham nggih? Kita tetap berusaha menyampaikan kebenaran meskipun kok apa jenenge nek misal kok yang kita sampaikan belum bisa diterima orang-orang, wong ya macam-macam, ya gak usah kecewa, ya ora usah napa berusaha untuk kudune padha ngene kabeh, genderane ijo kabeh misalkan ya gak mungkin. Ya mesti ana sing beda-beda. Wong Gusti Allah sing karep koyo ngono kuwi. Paham nggih? Jadi la yadurruhum man khalafahum. Ora bahayani kanggo umat iki, maksudnya napa mau agama Islam nggih. Ya man khalafahum sing beda-bedani. Ya, jadi agama Islam niki selalu terjaga pol besok hatta ya'ti amrullah, sehingga ya teko amrullah urusan Gusti Allah maksudnya adalah kiamat. Amrullah ning kene beda ambek amrullah yang pertama tadi. Amrullah pertama tadi adalah agama Gusti Allah nggih. Ya, kebenaran sing iki amrullah ning kene adalah dina kiamat. Nggih, dina kiamat. Sehingga besok dina kiamat. Artinya napa? Pol dina kiamat agama Islam selalu terjaga. Paham mboten? Begitu pula Qur'ane ngoten. Qur'ane iku selalu terjaga. Gusti Allah sendiri yang ngendikan wa inna lahu lahafizun ya. Kamilah yang menjaga Al-Qur'an iki. Ya, jadi pol besok dina kiamat niki selalu dijogo dening Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'ane. Salah sithik wae, salah sak titik iku langsung geger kok. Banyak kasus kaya ngono kuwi, ana penerbitan nyetak Al-Qur'an salah titike kurang, langsung geger. Langsung konangan. Nah, iki bukti nek Gusti Allah bener-bener napa njaga Al-Qur'an. Nggih, nek kitab-kitab kaya ngene iki ana salah-salah isih rada ikulah. Tapi nek Quran kok ana salah titik sithik, ya salah harokat sithik, langsung geger. Sing asale fathah dadekno kasrah, geger langsung. Nah, iki bukti napa? Nek Gusti Allah bener-bener jaga Al-Qur'an. Ya agamane yang ngono kuwi dijaga dening Allah Subhanahu wa taala pol besok. Hatta ya'ti amrullah. Nah, mriki disebutna amrullahi urusane Gusti Allah niki disebutna ya ditakwili sebagai ar-rih. Ya, angin. Angin maksudnya angin besok ning dina kiamat nggih niku wonten angin iku sing angin iki langsung nyabuti nyawane wong-wong. Wong do mati kabeh. Ana angin nggih wong sak alam donya kena kabeh angin iki nyabuti nyawane siji-siji. Akhirnya dadi dina kiamat. Paham mboten? Ya, agama Islam agama yang kekal, selalu dijaga Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.